Cerita cekak basa Jawa wengi iki ngangkat cerita ingkang dipun serat dening Mbah Met lan nate dimuat ing majalah Panyebar Semangat kanthi irah-irahan Anak Angkat Mbah Jarwo. Wis sawetara taun Suprih ora dilik ngomah. Dheweke saja ngedhu karo pakaryane ana ing Surabaya. Miturut ujaring wong akeh, ning Surabaya dheweke nyambut gawe ana sak sijining pabrik. Senajan kepitung tenaga kasar, anggone Suprih nyambut gawe klebu mantepan. Nyatane nganti pirang-pirang wektu ora ngolah-ngalih panggonan glidik. Ujare Simboe, meh telung wulan sepisan Suprih mesti kirim duit. Saben riyoyo uga ajek mulih sak perlu lebaran karo bapak, Simbok lan sedulur-sedulure. Ora keri, mesti nggawa oleh-oleh sing pantes. Semono uga ing lebaran wingi, meh kabeh tangga kiwa tengene keduman oleh-olehe saka Suprih. Suprih kepitung perawan sing wis umur. Saben ditakoni babagan calon sisian karo Simboke, dheweke mesti ngalihake caturan, sajak ora karep. Wangsulan sing kawetu mesti mung siji. Durung ana sing nyocoki ati. Wong tuane sedih. Supaya Suprih ora diwadani minangka perawan tuwa, wong tuane sakloron meksa Suprih enggal gelem omah-omah. Sapa wae sing dadi pilihane anake, bapak lan Simboke ora arep malangi. Dino kemis wage, kira-kira jam 4 sore, Suprih ketekan dayoh. Sakwenehe nom-noman ganteng pokoke. Wonge anteng, kulite sawu mateng. Sakwise dilungguhake, jebul pawongan mau duwe karep nemoni bapake. Mula sing jagongi terus bapakne. Nalika Suprih ngetokake wedang karo suguhan dayoe, atine kumesar, jantunge trataban. Nalika Suprih lan tamune kuwi mau sesawangan tempuk. Sinten Pak tamune wau? Enten perlu nopo? Pitakone Suprih sawise dayoe mulih. Dayoh mau jenenge Sano, anak angkate Mbah Jarwo. Kok karan anak angkat? Nopo mboten gadah yoga piyambak, Pak? Lah, nopo anak-anak sedaya niko nggih anak angkat? Suprih takon karo bapakne. Bapakne banjur cerita ngenani mula bukane Sano dadi anak angkate Mbah Jarwo. Nalika Mbah Jarwo durung ngopeni Sano, ning kukuban kono dheweke kepitung wong kesrakat. Omahe cilik kawangun seko gedhek pring. Tur ya wis ndoyong. Yen usum angin gedhe, atine sing manggon tansah ketar-ketir, kuatir yen omahe ambruk. Yen wanci udan deres, saliyane trocoh uga akeh banyu sing mlebu omah. Awit gedhege akeh sing bolong. Ana celemongan ngene wektu semana. Gedhek omahe Jarwo kena kanggo brobosan kirik. Ngono maneh anake sing cacah telu wadon kabeh. Jarwo dhewe ora duwe gawean maton, alias mung serabutan. Gumantung tekane sing nyambat tenagane. Nanging sawetara taun candake warga cingak. Jarwo bali seko lelungan karo ngejai nom-noman lanang kang miturut ujari Jarwo arep diangkat dadi anake. Miturut kandani Jarwo, dheweke nate ngimpi
dipeduki wong lanang tuwa lan aweh pamrayoga. Dene pamrayogane utawa pesen kuwi mau, menawa dheweke kepengin mentas saka panandangi minangka wong melarat supaya golek srana menyang kuburan tuwa cedhak sawah kulon desa. Wancine malam Selasa kliwon. Jarwo nglaksanani apa sing dadi impen mau. Nekani papan sing wis didunungake. Ning papan kuwi Jarwo mung dirungoni swara. Menawa kowe pengin sugih, gelemo kowe dingengeri nom-noman lanang minangka syarat saranane. Orang dadak takon apa-apa, Jarwo saguh. Lan baline saka papan wingit kuwi, Jarwo nyumurupi nom-noman nangis guguk. Ditakoni iyo gene nangis. Wangsulane mergo kelangan wong tuane sak kloron awit musibah banjir bandang ing taun 2006. Sak ploke di eloni nom-noman kuwi, Sugiye Jarwo ndedel. Apa wae sing diayahi tansah nekakake bebaten sing akeh. Minangka tondo panarimane, Jarwo saben malam jemuah legi mesti ngundang tonggo kiwa tengene sak perlu genduren. Semono uga tekane nom-noman kang dadi anak angkate Mbah Jarwo sore kuwi perlu ngundang bapakne Suprih genduren ning omahe Mbah Jarwo. Suprih sajak katrem karo critane bapake. Bapake nyicil seneng nalika anake wadon takon jenenge nom-noman kuwi mau. Ning atine bapakne ndonga. Muga-muga anake wadon kuwi duwe kawigaten mligi marang nom-noman mau. Syukur-syukur iso munggah dadi jalu idamane. Pangrasane bapakne Suprih mau langsung diujarake marang sing wadon. Rasa seneng sing banget tumantuk marang sing diujar. Mula sak suwene ana ing omah, Suprih kerep dikongkon menyang omahe Mbah Jarwo kanthi pawadan werna-werna. Pamriye supaya atine nom-noman sak kloron kuwi mau dadi tambah cedhak. Puji dongani bapak lan simboke Suprih sajak kabul. Nyatane, rong wulan ana omah, Suprih ora kepengin lunga maneh menyang Surabaya. Dheweke pengin nyambut gawe ana ing desane mergawe saanane. Ning pikiran lan atine wong tuane duwe sedya liya, muga-muga anggone Suprih ora lunga maneh mergo kepranan marang sano jenenge nom-noman anak angkate Mbah Jarwo kuwi mau. Wancine bakdo isak, wiwit sore simbokne Suprih wis nata tembung kanggo takon nopo anake wis pirang-pirang dino iki, si Suprih kuwi mau kok mung lengar-lengar wae. Nalika simboke lagi njejeri lungguhe anake wedok, Suprih ndisiki kumecap. Bu, umpama sampean duwe anak mantu kang sano apa seneng? Walah, simbok seneng banget no. Gek njur sok kapan sano nglamar awakmu. Nanging kang sano kok duwe penjaluk lho mbok. Gek penjaluke apa? Kang sano gelem ngerabi aku. Menawa bapak gelem nandurake wit gedhang raja. Pamriye jare urip kulan uripe kang sano dimen kaya raja. Orang dagak rekoso nanging bisa urip mulya. Walah, yen mung perkara ngono kuwi tak kira ora abot. Ning kok tak rasake rajane to, mbok? Aneh piye? Keluarga kene ora oleh mangan gedhang raja. Iku jare welinge guru ilmu kanuragane lho, mbok. Ning mangan gedhang liyane oleh to. Mestine ya oleh. Nanging ana sing aing-aing maneh. Nggone nandur gedhang raja dudu ning Tegalan lho, mbok. Tapi ning kamar peturonku karo kang sana. Babagan penjaluke kanoman sing arep ngerabi anake wedok ora digagas banget-banget. Sing penting anake wadon enggal oleh sisian.
dadi ora dicap perawan kaset. Lamaran itung dino ijabe lan pahargian manten ora kacarito. Simbok lan bapakne Suprih nyicil seneng. Awit dinane iki, anake wedok wis nggimbul janin umuran 2 wulan. Kaya umume wong ngidam, sedelok-sedelok Suprih ngerasa ora kepenak ning awak. Kejaba kuwi, uga kepengin panganan sing siji karo umume. Sing marai goreh pikirane Simbok lan bapakne Suprih, dina kuwi Suprih sambat kepengin mangan wohe gedhang raja. Kamangka wong telu kuwi uga eling menawa gedhang raja kuwi disiriki dening Sano. Karo umpet-umpetan, Suprih diwenehi gedhang raja. Nanging atine ora kena diabusi. Sawise mangan gedhang raja kuwi, Suprih, bapak lan simboke tansah was-was, kuatir menawa nemai kedadian sing aneh. Wis 5 wengi, Sano ora ngancani bojone turu. Ujare kudu ngasah ngilmune marang gurune. Suprih isih kudu ngeranti 2 wengi ngkas oleh kanca turu lan oleh jatah kemarmani batin. Mula ubo rampe sing disenengi Sano kanggo andum rasa karo Suprih uga ora samapta. Iki jalaran wiwit jam 3 mau udane deres ora terang-terang. Mula ubo rampe wadi kanggo saresmi karo sisiane ora dicawisake dening Suprih. Apa to ubo rampe wadi kuwi? Ora ana siji-sijiya pawongan kang ngerti kejaba Suprih lan Sano. Wong loro kuwi duwe wadi aneh. Yen pinuju saresmi kudu linambaran godhong gedhang raja sak ujung wutuh sak papai. Wancine meh tengah wengi, lagi wae liyep-liyep, Suprih krungu swara lawang didodok sinartan swara celuk-celuk jenenge. Suprih apal karo swara kuwi. Ora pangling. Kuwi suarane Sano. Mula Suprih enggal tangi mbukakake lawang. Sawise lawang dibuka, wong loro banjur rerangkulan. Ngesokake rasa kangene sawise 5 dina 5 wengi ora kepethuk. Dasar kepitung manten anyar, dadi yo ruket banget anggone rerangkulan. Kasurung rasa kangen, pawongan loro kuwi wis uleng-ulengan ana paturon. Sajake padha dene karepe. Mula genine asmara mubal mangalat-alat tan kena disirep. Jroning pepasian, Suprih ngerasa ana sing aneh. Suprih krungu swara ngos-ngosan. Aneh, ngos-ngosan sing dirungu kuwi beda karo ngos-ngosane sakjroning 3 wulan saploe urip bebrayan karo Sano. Semono uga panggrayangane tangan kang tumomo ana sak kujur awake Suprih. Ora kaya sing wis-wis. Awake Suprih krasa perih ning panggonan kang mentas digrayangi. Polahe sing lanang beda karo padatan. Suprih coba melekake mripate. Dheweke kaget. Wujude Sano malih dadi asu kanthi untu ringi-ringi. Tapi Suprih ora wani bengok. Iki mergo salahmu, Prih. Salahku apa? Sepisan, kowe wis ngelanggar angger-angger. Kowe mangan wohe gedhang raja. Dudu luputku, Kang. Awet sing pengen kuwi sejatine sing tak kandut iki. Ping lorone, kowe wengi iki leladi aku ora linambaran godhong gedhang raja kaya padatan. Mula aku sing kedosan. Wujudku malih dadi asu ngene iki. Ya wis, terima-terima no pre, kedadian wengi iki. Saiki aku arep lunga golek ruwat. Mbok menawa bisa pulih wujudanku. Dene yen aku ora bisa pulih, papa gentekaku saben dino malam jemuah lagi kanthi selametan nganggu ingkung pitik putih mulus. Lan kabeh sesaji kudu linambaran godhong gedhang raja. Dene yen bayi sing kok kandhut besok lahir wujude sono, bayi mengko pasrah nombah jarwo. Rampung mujar, wujudan mau musno.
mung Suprih sing lenger-lenger. Mikir kudu tumindak kepiye ngadepi kahanan iki.